Aku yang gumun. Enek wong bahas apa ngono panas. Enek wong bahas kenton panas. Wong ngucat iku aneh-aneh ya. Wong ngucat iki sing omongane iki seakan-akan menjatuhkan. Koyok dapuramu dhewe ra gotro. Awakmu iki ireng nem asline difilter jek koyok ngono. Aku ra nggawe filter cuk-cuk. HP jadul mana nek filtere. Iya lek HP ku ki mewah tur apik ngono nek filtere. HP jadul renek filtere. Aku wong tipe ra gumun komenane wong. Trah wong sing ngomong mek wong sak udil lho tak nggih opo. Malah tak guyu. Asine kowe iki sing cengoh, sing tukang ngejat iki. Wong kok gampang panas. Tipe-tipe wong kere tak mampu wong gampang panas. Enek wong upload video apa panas, enek wong upload tanggane nyapo panas, tanggane sugih panas, tanggane iso tuku kulkas adem kono panas, tanggane iso kaya mapi iri kobongan jembut. Mbok angur kentone karo bojomu kuwi lho. Apa cangkemmu semplono pentil kono ben ra ngablak. Wong tipe-tipe gampang panas. Ndelok sosial media panas, ndelok ngene panas, ndelok ngono panas. Uripo nang tengah hutan kono lek gampang panas. Bersosial media nek wong upload video kenton panas, enek wong ngene aku ki lho nggae video cerita kenton. Lah nyapa kowe ngujat fisiku sing jare aku ireng lah, buriken lah, sing ngene lah, sing ngono lah. Bah aku arepe buriken, bah aku arepe ireng, bah aku arepe putih, bah aku arepe gales. Wong aku ya duduk gendakmu, ya duduk bojomu. Kowe kok bingung, lucu. Eh lah. Trah wong pekok. Cowok.